anak papat, mongko wis keluarga kabeh. Cilakane ora ana sing bisa didum. Wong ora sabuk galengan, ora mbondo lan donya. Duwene omah kuno cakrek joglo gedhe jenggarang sing sak wen-wen ora nate didandani. Wayang kulit sekotak lan gamelan rong pangkon slendro pelok. Mongko mbiyen cita-citane bapak sawise pensiun saka anggone dadi guru, kabeh anak-anake kenek odi sawang. Bisa temoto uripe. Ewadene nganti titiwan cine pensiun meksa durung padha mentas. Umah-umahe wis, nanging umah sing sak nyatane sing kanggo nglerenake raga durung ana. Kepeksane empet-empetan. Omah siji sing nggoni patang kepala keluarga. Kanggo ngiyup lan ngayomi jiwa cacah rolas. Bapak ibuku, adikku cacah telu, komplit sak anak bojone. Minangka anak mbarep sing rabi dhisik dhewe, aku ngetutake babon. Nunut ngiyup nggone mbok wedok, nggone maratuwa. Lumrahe nggone bojoku ki ngono. Sawise ijab kabul, wong lanang banjur melu wong wedok. Luweh-luweh sing tak pek kuwi anak ragil sing jare wajib mbakoni. Tak kandhakake jare mergo nganti dinane iki durung ana ngendikane maratuwa sing gumathok. Sapa sing bakal dipasrahi omah ing kene tembene. Sak ngertiku, Mbak Yune bojoku karo sisiane uga durung duwe omah. Mergo isih seneng lunga boro menyang Serang dodolan pentol. Mulihe setahun pisan pas riayan. Besok tumekaning ndoto bojoku apa Mbak Yune bojoku sing bakal nganggone keprabone maratuwa durung patiyo cetha. Senadyan mangkono, tangga teparo wis ndumuk yen to bojoku sing bakal mbakoni. Kanggoku perkara omah durung patiyo tak pikir. Senadyan jane ya kurang perwira. Ing atase wani rabi, omah ora gablek. Ning ora dadi apa. Jer isih ana sing kanggo ngiyup. Masya nunut nggone maratuwa. Bakune aku lan bojoku kawit berijab kabul mbiyen banjur setiar. Toto-toto lan klumpuk-klumpuk. Sedidik mbeko sedidik nyelengi. Samongso-mongso umah sidane diwenehake Mbak Yu. Aku karo bojoku wis duwe pawitan kanggo bodro dhewe. Wong pekarangane maratuwa iku isih ombo. Tunggalku ana telu. Anake bapak sing nomor loro utawa adikku sing nomor siji lair wedok. Jane ya wis ASN. Wis duwe anak loro. Wis gawe omah dhewe. Nanging wegah ngenggoni. Alesane pengin cedhak karo wong tuwa. Pengin bekti lan ngrumat. Omahe
anyar kenyar-kenyar sing mentas dibangun nganggo duit utang-utangan saka bank pembangunan daerah iku trimo disuwungake. Adiku lanang, adi sing nomor loro, sing rabine lagi sebulan kepungkur kae ya mulang. Ning durung diangkat PNS utawa ASN. Mulang basa Jawa sambene pamyawara. Mung wae tradisine kono wong wedok melu wong lanang. Mula bubar rapi sarehne durung duwe omah, akhire ya banjur bali ngumpul bapak lan ibu dadi sak omah maneh. Simbah tenane wis maringi pekarangan suwung. Adiku lanang didawi bebodro dhewe. Nanging wangsulane isih kosak-kosek. Jarene isih seneng amor bapak lan ibu ing omah kuno kuwi. Adikku sing nomor telu, sing ragil, tiba wedok. Mulang SD, ning ya durung diangkat. Anake uga wis loro. Mbiyen si ragil tau digadang-gadang nggoni keprabon, ngopeni bapak lan simbok. Nanging kok saja itu nemu luput. Panemune bapak lan simbok iku karo bojone ragil ora tau gato. Jare bapak, bojone ragil blas ora jawane. Mongko pengine bapak duwe mantu sing genep tata kramane. Bisa ngrumat keprabon sing wis turun maturun kuwi. Syukur bagi wanuh larase gamelan ngerti wandane wayang. Nyambut gawe ya sing cetha, aja sing serabutan sing jelas ora jelas. Yen pinuju tilik bapak lan simbok, aku manoni dhewe. Omah juglun jenggareng kuwi regeng. Wong yo 12 jiwa. Adi-adiku sak bojone tambah putu papat remusuh. Ndilalah kabeh putu cedake karo simbok. Karo eyang putri. Anggone mbasakake adi-adiku nalika ngundang simbok utawa simbae. Meh saben dina putu-putune kuwi rebutan eyang putri. Genti-genten njaluk gendong. Nyegat bakul pentol liwat. Nganti pak pung lan mak embae kudu eyang putri sing ladene. Bapak-bapake malah mung katokan cekak. Sporotan. Glundang-glandung. Udat-udut karo nduduli HP. Apa maneh ibu-ibune wis ora kenek diceritakake. Sauger wis mulih saka mulang padha nglusu ing kamare dhewe-dhewe. Gojekan karo anak-anake. Dene aku nyawang kaya ngono kuwi. Tenane ya mesakake karo simbok. Nanging yen arep celuluk ora wani. Adi-adiku kuwi ceklek anaten. Yen tak saruwe njur kleru penompo, harap malah congkrah dadine. Puncake nalika simbok gerah nganti mlebu rumah sakit. Bapak mutah. Murino. Kabeh sak omah dinengake wae. Ujung-ujunge ya mung suruhat karo aku. Lah piye? Pensiun ki kudune leren. Iki malah gawean ora wis-wis. Kandane bapak nalika curhat karo aku ing rumah sakit. Gagasan pur. Yen esuk kabeh doa berangin mangkat mulang. Akhirnya bocah-bocah sing ngomong aku karo ibumu.
momong cah papat lagi remusuh-remusuhe. Bojone ragil durung gelem tangi yah mono kuwi. Tangine jam 09.00. Jelentrehe bapak. Mengko yen wis padha mulih mulang njur ngucel-ucel anake dhewe-dhewe. Akhire ibumu isih krengkangan masak. Arep ora kesel nyang ndi parane. Bapak mbacutake critane isih karo semumurino. Aku isih meneng. Kabeh cerita mung tak rungokake. Saomah patang keluarga. Kejaba dadi cerita iku ora apik tumrap wong Jawa. Mula kudu misah. Kuwi tugasmu. Tatanen kandhanono adi-adimu. Anak mbarep ki minangka gantine wong tuwa, semongso-mongso besuk wis ora ana. Kaya ngono kuwi perintah sing tak tampa saka bapak. Aku njur mikir-mikir, mulurake nalar. Batinku benerake ngendikane bapak. Nanging misah kuwi tegese kudu ana omah anyar maneh sing kudu cepet dibangun. Yen adikku wedok sing wis duwe omah kae bisa wae tak kon bali. Wong kali nggone. Sing tak pikir adikku lanang karo si Ragil. Yen Ragil sing mbakoni banjur adikku lanang arep tak dokok ngendi. Bebodro ono pekarangane simbah jelas butuh wragat. Apa kira-kira dheweke duwe wragat? Mongko gawe omah iku wragate ora sedhithik. Iki sing ndadekake aku bingung. Gandeng dawe bapak, sak mulihe ibu saka rumah sakit kabeh wis kudu padhang. Mula wektu kuwi uga aku langsung mulih saperlu nemoni adik-adikku. Sepeda motor tak playokake sak bantere. Aja nganti kedisian adik-adikku nusul menyang rumah sakit. Tenan. Ora meleset pangiraku. Umpama telat sethithik wae sida ketelisipan. Adik-adikku karo bojo-bojone wis nangkring ana sepedah montore dhewe-dhewe. Telat 3 menit ngono wae sida ora ketemu. Ngerti aku teko kabeh murungake anggone arep menyang rumah sakit. Piye Mas? Kahanane sibu. Sing takon adikku nomor 2. Berarti iki mau sing nunggu mung bapak no Mas. Sibu ora apa-apa, mung kesel. Semaurku cekak. Kesel nyambut gawe apa kok kesel ki? Bojone Ragil nyaut. Kesel mikir kowe-kowe kuwi. Semaurku wiwit tak cethakake. Disauri kaya ngono kuwi aku mangkel. Mbok menawa wewatekan kaya ngono kuwi sing ora dicocoki bapak lan simbok. Mesisan tak nggo kesempatan ngomong A tekan Z kaya perintahe bapak ing rumah sakit mau. Anggonku ngomong ndak wiwiti saka sambat kesele ibu utawa simbok sing saben esok ditinggal mulang. Ditinggali putu papat isih remusuh. Mak pungi ndulang nganti ngeterke menyang paut. Putu sing paling gede. Ketambahan isih mangsak dhewe ing awane. Saterusé perkara omah sing kudu misah. Adikku wedok sing wis bodro tak kon bali menyang omahe.
ora trep menawa sak omah dipanggoni patang kepala keluarga. Dene adiku lanang ya tak senggol sisan. Yen pancen duwe tak kondudah celengane. Nggu bodro ing pekarangan paringane simbah. Dene si Ragil ya ben ana kene. Mengku omah iki timbani bapak lan simbok. Angkahku karo ben plong pengunek-uneking bapak sing dilantarake aku. Nanging apa sing tak omongke jebul tinompo selinco dening adi-adiku. Yen perkara kesel momong putu-putune kuwi masuk akal, Mas. Samengkone tak golek tukang momong. Engko bayarane digotong bareng-bareng sing ana kene. Jawabe adiku sing nomor siji. Aku pancen wis duwe omah, Mas. Ning yen wektu iki kon nggonggoni durung bisa. Aku isih pengin enek kene. Aku pengin ngupeni bapak lan ibu. Apa meneh aku to, Mas? Ngerti dhewe aku durung duwe omah. Sementara tak enek kene dhisik. Mengko yen ana rejeki minangka tambah celengan sing wis ana ya tak bodro ana pekarangan paringane simbah kae. Gawe omah kuwi ora sithik ora gate. Tumanggape adiku lanang. Umpama ora kususu rak ya ora apa-apa to, Mas. Omas meneh gedene lho. Kamar yo akeh. Bapak ibu sasuwene iki mung kendel. Ora nate ngaru-arui aku. Ngaru-arui anggonku melu manggon ana kene. Aja-aja kabeh mau malah mung krenahmu wae, Mas. Makdeg. Tenan. Sido geseh anggone nampane rembuku. Krungu kandane adiku lanang, atiku kesendal. Arep tak sauri, atiku ora tekan. Pergo aku kelingan ibuku saiki ana rumah sakit. Bocah-bocah kuwi usanane malah pating seluthu tanpa pamit mangkat menyang rumah sakit. Dene aku gendelong ijen dhewe. Dijak rembukan durung ketemu pucuk bongkote malah wis padha ngulungane. Karo unjal ambekan landung saklungane adi-adiku ndak sawang kahanane omah kuwi. Wiwit balungan saka saumpake dodo besi nganti kuda-kuda dapur kabeh ireng meles. Manut ceritane bapak biyen gawene ora dipasah mung dipeteli. Mula ora siku lan ora alus. Warna ireng iku jaman cilik aku dilabur nganggo gepukan isine batu baterai. Yen saiki wis nganggo cat. Lampu gantung uga isih ing papane sekawit. Biyen ben sore kewajibanku ngejoki lampu gantung iku nganggo lenga potro. Sisih kiwa ana gamelan laras sendro lan pelok saka perunggu ditata mlening. Aku go banjur kelingan. Biyen sauger gamelan mulih saka tanggapan jero kotak wadah tabuh ana jadah gedang rojo lan panggang. Biyen sauger bapak mentas ndalang utawa gamel, kulinane ngersakake siram banyu anget. Mari ngono banjur tindak menyang sekolahan mulang. Nalika belanjan guru durung sepirwa, gamelan rong pangkon lan wayang iku kang melun jejekake kendiling kulawargaku. Dimen orang goleng. Jamane adi-adiku kabeh durung padha lair. Saiki
mbok menawa kegawa kahanan gamelan iku wis arang-arang payu. Bapak wis sawetara taun nganti tumekan pensiun uga wis ora ndaleng maneh. Ndak sawang gambare Presiden Soekarno panggah cumantel ing gebyog. Sungu kidang tumemplek patangaring kiwulan tengen. Ora ana sing owah saka omah iki. Kabeh ajek kaya jaman cilikan kumbiyen. Kanggo mbuang rasa jengkel, aku menyat saka anggonku lungguh. Nyekel tabuh banjur tangting-tangting dolanan gender nganti meh surup. Ngenteni tekane adik-adikku saka rumah sakit. Sabanjure, sakmule ibu saka rumah sakit, adik-adikku sida golek tukang momong. Ora trimo siji nanging loro. Sing siji tugase momong, dene liyane mangsak. Nyawisake pangane wong sak omah. Dadine sak omah saiki isine wong 14. Aku luwih-luwih bapak tambah besesek. Iso golek tukang momong karo mangsak, adik-adikku senenge ora umum. Saben aku tilik bapak lan simbok sajak ora diglape. Ning yura tak gagas. Wong anggonku mrono iku beli ginyuwane bapak karo simbok. Lucu sawijining dina aku ditelepon adikku wedok. Dheweke ngabarake menawa saiki wis boyongan menyang omahe sing dibangun kae. Kegawa rasa bungah uga penasaran lan pengen ngerti lara-larae usanane ndak parane. Tak nyatakake temenan menyang omahe. Wis ora pengen namor karo bapak simbok. Ora pengen bekteni. Anggonku takon semu bebeda. Kok ujug-ujug mbaleni omah iki? Ono apa? Seling surup ya karo liyane. Pitakonku. Bekti karo wong tua kuwi wajib, Mas. Kiraku iki wis wancine misah. Ajar dadi wong tua. Semaure karo ngladekake kopi terus njajari aku lungguh. Iya, kudune ya ngono. Wis kulawarga, Nduk. Cekel gawe. Wis mapan. Wis anak-anak kudune ya wiwit ngembat ambyur setengahing bebrayan ben ngerti tek liwere lan gumedere butuh. Kandaku temu wa. Yen ngumpul terus karo bapak lan simbok, njur kapan anggonmu arep ajar dadi wong tuwa. Iyo Mas, saiki wis tak niati manggon omah iki. Karang iki oleh gawe wragate ora sethithik. Senadyan aku ana kene, tetep ora ngurangi bektiku marang bapak lan simbok. Aku nyicil ayem dene adikku wedok wis gelem misah saka bapak lan simbok. Bali nggoni omahe sing sasuwene iki disuwungake. Wektu kuwi rada sauntara anggonku sonjo menyang nggone adikku wedok. Sawise sawetara rada adoh mergo seling suruping panemu nalika simbok mlebu rumah sakit mbiyen kae. Liya dina ing sawijining sore adikku lanang teko menyang omah karo bojone. Ana ngarepku karo bojoku, adikku lanang kondo menawa pekarangan paringane simbah wis arep didiki omah. Jare madheke aja suwe-suwe, wong selak arep dinggone. Atek omah iku ora kena grusa-grusule.
kudu dipetung dhisik dinane. Ya kabeh dina padhang iku jane apik. Ning rak ya bisa dipilih sing luwih apik. Semarku ing sore kuwi. Wis diitung bapak Mas. Sok Selasa kliwon wiwit duduk pondasi. Isih ana waktu sepasar engkas. Aku njombrak arep gawe omah kok kaya arep gawe pagupon wae. Adikku siji iki yen duwe kekarepan pancen wis ora kena disuwak. Ora kena dinyang. Laragate pitakonku. Mula aku mrene iki rak ya hubungane karo ragat kuwi to Mas. Aku karo bojoku duwe celengan sithik. Jlentrehe adikku lanang sing rabine keri dhewe kuwi. Aku ya wis nyairake saka ngebang 50 Mas. Mbak Yu tak tareni wani nambahi 10. Ragil ya 10. Terus ya jenengan melu nambahi Mas. Besok genti-genten. Bapak wis ngrajekne kayu lan perintah tukang gawe kusen pisan. Njaluk tambah piro? 15 Mas. Like temenan. 15 juta kuwi duit kabeh apa campur kertas batinku. Nanging sawise aku taren karo batihku sajak ora kabutan. Mula ya banjur tak iyane. Mikirku kejaba bojoku ora kabutan, mestine penggali bapak lan simbok bakal karenan. Krono anak-anake wis kenek ditoto. Wis duwe omah dewi-dewi. Kanthi mangkene wis cetha sing nggone keprabon mbakoni omah lawas kae adiku Ragil. Perkara bojone Ragil sing dianggep ora jawani, ora wanuh lara sing gamelan wandane wayang tiba keri. Babakan tata krama waton ora juweh anggone ngandani mengkorak ya bisa ditoto karo mlaku. Dina Selasa kliwon wiwit duduk pondasi. Kanggo ngrampungake omahe adikku mbutuhake wektu kurang luwih 2 wulanan. Ragate 10 umbrukane adik-adikku, 15 saka aku, ketambahan celengan lan duit saka ngebang 50. Kanthi ragat semono omah ya wis katon brukut. Ora patiya gedhe nanging peni lan ceklik. Sing arep nggoni ya wis rumangsa seneng. Luwih seneng maneh nyawang jimatku sing isih jangkep. Maksudku bapak lan simbok sing sajak karenan penggalihe. Dene adikku wis ngliwet dhewe ing omahe. Saiki ing omah keprabon mungkari bapak, simbok, lan adikku Ragil saanak bojone. Wis trep, wis padang. Bapak lan simbok sidane sing mengku Ragil. Mula ya wis ora butuh tukang momong lan mangsak maneh. Tentreme kulawargaku mau jebul ora suwe. Sawijining dina aku ditelepon bapak supaya menyang omah keprabon. Ngendikane penting. Mula aku ya banjur bablas ngeblas nuhoni perintah lumantar HP kasebut. Apa simbok mlebu rumah sakit maneh? Batinku karo nguntir gas sepeda motor sak kayange. Tekan ngomah kabeh wis melumpuk. Bapak, simbok, adik-adikku komplit seanak bojone wis padha ngumpul. Sajake ya mung kari aku sing dinteni. Adikku nyicil ayem, weruh bapak lan simbok isih meger-meger sehat, ora kurang sawiji apa. Yen bapak utawa simbok ora gerah
tegese ana perkara wigati liyane sing kudu dirembuk. Ngene Pur. Bapak mbuka pangandikan. Ragil karo bojone matur karo aku menawa ora betah manggon ana omah kene. Adimu kuwi njaluk digawekake omah kaya mase. Adreng anggone pengen metu saka kene. Tak penggak wis ora kenek. Mbuh, ora pengen tak emong apa piye. Aku ora ngerti. Ngendikane bapak. Loh, piye to iki? Wis temoto kanthi apik kok dadine kaya ngene. Kabeh wis nggoni omahe dhewe-dhewe. Ngopo si Ragil dadak bingungi. Senadyan aku lahir mbarep, aku ikhlas dene sing nggone omah iki kuwi sak kloron. Kandaku karo nyawang Ragil. Ojo aneh-aneh wae to. Panyantakku. Sepurane Mas, aku rumangsa ora bisa bangun ing omah iki. Aku pengen bangun omah anyar. Bapak lan ibu mengku tak jake pindah semaure adikku Ragil. Omah iki enek lembute Mas. Enek gendruwone. Wis sesasi mbethethat saben ngungkurake wayah maghrib, rumangsaku ana dindu gede banget. Omahe oyak arep ambruk. Anakku krebudi. Sing pungkasan kae nalika aku turu ana ngarep tipi. Saka rumangsaku diidak wong gede banget nganti aku ora bisa ambekan. Aku ora kuat, Mas. Mula aku nekat gawe omah ing pekarangan paringane Simbah Ki rak ya mergo kuwi. Adikku sing mentas gawe omah melu imbal. Biyen rumangsaku kaya disikep wong saka mburi. Nganti aku raruh lor kidul peteng dedet meh wae aku semaput. Ngono kuwi ora pisan ora pindho nanging kerep tak alami. Aku yo tau dimangerteni. Gedhe, dhuwur, ireng, mripate abang melolo. Mula aku yo njur baleni omahku. Adikku wedok melu imbal. Ngeri, serem. Bacute karo mengkirik. Lan lembut apa? Endi? Kacilik nganti gedeku semene durung tahu aku diweruhi. Duh pinter ngarang cerita. Guru kok wedi karo perkara gendruwo. Kandaku karo mlero. Persoyo karepmu ora yo karepmu, Mas. Bakune aku emoh nenggone omah iki. Aku pengen gawe omah dhewe. Jejer omahe Mbak Yu yo ora apa-apa. Wong pekarangane Mbak Yu isih ombo. Bapak ndak sawang panggah ayem. Aku dhewe yo malah dadi bingung. Entukku ngandani Ragil nganti ndumbri. Paribasan lambe setumang kari semerang. Parandene tetep wangkot arep gawe omah utawa tuku ing perumahan. Aku legek. Putusane sarehne si Ragil wis wegah-wegah tenan nenggoni keprabon kuwi. Akhire milih nemplek sa omah karo adikku wedok. Dene aku nyang adik-adikku dikon buktekake dhewe. Omah keprabon iku ana lelembute temenan apa ora. Aku ditantang supaya nginep suwene sesasi. Tantangane adik-adikku tak iyani. Ora ana sing tak wedeni. Wong nyatane kawit cilikanku mbiyen nganti saiki durung tau diweruhi lelembut utawa gendruwo ing omah iki. Kadangkala anak bojoku tak jak nginep kanggo sawetara dina.
bejo dene bojo lan anakku ora tau ngresula. Anake mung manut karo manut. Delalah maratuwa kok ya meneng wae anake wedok takjak nginep ing omahe bapakku. Lan sasuwene kuwi durung tau aku ngalami kedadian aneh-aneh. Durung dingerteni kaya ngopo blegeri blendruwo kuwi. Sing tak rasakake swasana adem lan anyep. Malah sawise omah ndak pasangi wifi saiki rejo. Saben sore cah 6-6 teko lunga mara menyang omah. Nunut gratisan internet. Tangting-tangting gender ya dadi kerep disrambai. Ditabuh. Rebab disenggreng. Gamelan dadi kopen. Ngerti aku kerep turu ana kono. Ketua Karang Taruna matur karo bapak. Gladen karawitan arep diuripake maneh. Nyang bapak uga banjur dililani. Wiwit wektu kuwi pendak sepasar sepisan kuprungu maneh lancaran manyar sewu. Ketawang Puspowarno, Ladrang Wilujeng, lan gending-gending liyo-liyane ngrenggani wengi. Pur, ngendikane bapak ing sawijining wengi. Nggih, pripun pak? Sajake ya mung kowe sing bisa nenggoni omah iki. Ngendikane bapak. Manggonono kene wae. Perkara bojomu, bapak mengko sing nuturi. Griya niki ampun dibagihke ragil, pak. Mengke ragil kek mboten trimo. Kula mboten sekeca, pak. Semaurku kanthi alon. Butuhe adhimu ragil ra omah anyar to. Nggih. Ning griyane sinten sing ajeng dinggeni ragil? Digawekne. Wis karepe jejer karo Mbak Yune. Wong pekarangane kono isih hamba. Ora gate. Ngene adi lanang nika sing dadose dereng dangu angsuranipun men dereng rampung. Yen kan umbrukan melih mbok bilih sami kawratan lho, pak. Ora sah umbrukan. Wragate piro tak cukupane. Iki duit pensiun karo sangu saka koperasi guru wingi durung kelong. Ndak kira cukup nggo gaweke omah siragil. Piro butuhe? Coba hitungen. Aku dadi semengeran. Dudu perkara ngitung pira wragate gawe omah. Aku rumangsa ora kepenak karo rasaku dhewe yen nganti nenggoni omah iki. Senadyan ora ndak selaki. Mapan ing omah iki rasane adem lan nentremake ati. Durung maneh mengko bojoku gelem apa ora. Yen ora gelem mindah ketune bapak lan simbok. Yen mung aloke tangga teparo samengkone ora tak gagas kanthi jero. Durung yen aku lan bojoku mengko dipasrai omah kon bakon ning maratuwa. Karung rancang gambar lan ngitung pira butuhe tukang uga material sirahku kliyengan. Dumadaan aku kelingan Mbak Yuni bojoku sing boro menyang Serang sing nganti saiki uga durung duwe omah. Mbok menawa wae dheweke gelem mbakoni omahe maratuwa sing tak enggoni wektu iki.
karo terus ngitung-ngitung dongaku ndremimil nganti wengine meh tapis.